Dong, siapa yang main?
kasih sayang. Jenenge kumpuk asmara biyen kae tak kok andum tresno. Yai yai yo, yai yai yo, tanpa bantal, tanpa kloso. Minumnya aku yo tampani matur sembah suwun cadetan sajroning ati datan luntur saya marati yai yai yo yai yai yo aku kowe dadi karwa asmara ae au ae ae tampani matur suwun ae ya iya iya ya iya iya tambah ya. Lanjut mak kondisi aja tetap sajroning ati datan luntur saya marate ya ya yo ya yo aku kowe dadi garwa para kale asmara ya alhamdulillah piye ngapiyo ya
Mbak makasih ya Mbak ya layu pokok karena kaya. Pripun lagu napa meleng? Oh nggih. Yo. Ya, diatung-atung di sit lalilah, pelak kontar. Dalam? Ayo Mas Kendah buka celup. Mbak, Mbak. Ya, yang di sini enggak dikasih ini lalilah, pelak kontar. Iya, ora apa-apa, iya. Yo. Oh my.
dewe sesatina kanggo sapa sing sesatina kanggo wong liya sing sesatina kanggo pokoke lah pokoke aja matur sembah suwun monggo. Ayo mbak mau lagu apa lagi? Oh jarum jarum ya yo apa orang landep gue lah yuk.
dere ge. Sama nih gua sampun jarum jarum. Ge. Niko nur lembaga nopo bu, monggo lagu nopo meleh bu. Eling-eling. Pripun, Bu? Sekar gadung maning. Ya ora murone gadunge, iki wis gadung. Taman Curug. Lah iyo, curuge iki ketiga. Niko ngambil niko peluk bu, niki selendro. Pripun gonten semua. Napa niki rondo sindir yen pripun? Nggih. Yo. Ora apa-apa, yo. Sing duwe rondo sindir metu, yo. Dibingi kowe, ha? Aku beranda. Za. Pokoke ora kaya. Monggo, Mas Rondo Sinden. Niku napa pangantene, Bu? Ya. Oh alah, turu. Oza, nggih, pun monggo. Ronda Sinden, nggih, Pak. Monggo. Mas Kendang. Sore Mas Dedin Tentara Gole Ramas Dikelalen Ikiran Lamun Gole Priyolekan Kapan Sana kang
lanang kanggo andom katresnan yo hae yo oh. Hae tampane tampane hae habiskan habiskan rondo sinden sore mesti jen tantala golek ramas de kalalen pikiran lamun golek preyo lekan kapan tene copat oh sesana kanggolan peperayan oh sesana kanggol andom katresna niki wonten panyuwunan iki babake nyuwun wong manis yen to amung lamis masuk pak cek alung prasaja nimas ora agawe cuwo jabon among lamis kaya ngenteni dukuleng jamur ing mangsa ketika aku iki prasasat lara tanan tu capi bojo mung lamis kang wis dadine banjur kidek ake tulodo kang demen citra uripe rekoso milih sawiji endi kang suci kanggo bisa umpama sliramu sekar melati aku kumbang idam sari umpama sliramu marati wang
samono janji prasetya ning ati Kuning
Oh.
Pripun? Ijo bang bayi, gue tuku cilok bayinya. Lali. Oh nggih. Apa miki? Sambel kemangi. Ja. Lali lani stak nak teman urip ya rong ebu. Yo. Ja sepira-pirane rezeki. Ja. Nggih matur sembah suwun. Ja. Walah jan ana dulur lanang ya mangene nah. Priwe? Taman Curug. Ya mangene direwangi, telake jebol kaya gise lah. Pripun? Oh nggih. Gentosan nggih Mas. Sini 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 ada Lidia. Senes-senes Taman Curug niki wonten selingan rintur ene. Hey!
Ganjel. Pripun yo? Lali janjine. Bukat
ati pungan bile anane lepat kula nyawana pangapura doa lulu Sakulon majar patokan ya mas sakar pesan sakar pesan Yeah.
Agus kasih takane ya Mas Gones sakara pisang dipaculkan alamai deso selata omai jane sang koro teka-teka bang mano sore neng alam donya bejane sing sabar narimo kabeh kudu eling tanas podo sesajen karya